Dodok kalih Mas Kampret. Selamat malam, Dik. Sinten bareng asma, Dik? Sri sinten? Sri Wahyuni. Yalah, tak kira Sri Wikotil. Mbak Sri Wahyuni nggih. Pidalem saking pundi? Saking Nganjuk Jawi Timur. Oh nggih, nderek pitepangan perkenalkan. Nggih. Kula Michael Owen. Oh, kok kaya sekakel? Lho, sekakel piye to? Kula seneng sing ngeten iki, Mas. Lho, malahan ya. Apik iki. Oh. Iki sinden awet urip nggih niki. Kok iso awet urip? Ambekane irit perkara pesek. Nek pesek malah panjang umur ya Mas ya. Panjang umur. Amin. Pesek ketemu pesek, somben duwe anak pipi tok rene irunge. Heeh. Mas Kampret disapa Mas? Selamat malam, Mbak. Sing teko to? Selamat malam, Mbak. Lah lho niki wis sinden luar to ya. Kok iso luar? Di Semer iki Kak LMD to. Apa LMD? Londo mung dase. Oh, ki sinden kondang. Kekinian. Kemajuan. Kemajuan ya. Iya. Selamat malam, Mbak. Iya, selamat malam loh. Wah, ngene iki aku goleki sing bojo sing ngene iki lho, Wak. Ngene iki sak kira bojoku tak pateni ya. Lho. Dik, Bu ojo kaya Mas. delok to Dik kae sing lanang. Modele kaya cacing kremi. Raya, kok uget-uget terus. Sing wedok ketok ayu. Ayu. Sing lanang delok to raine kaya asu. Hei, Kok ngelesak cengelmu piye kok. Randuk rene Dik kok ketularan. Iya. Rene Dek. Oh, bocah. Gak apa-apa Mas, nadyan raimu kuwi ora bejagi. bojone ngakoni lho, bojone ngakoni. Wong pasangan kok diraek-raekno ki piye? Ora apa-apa pancen ae dhewe iki nek romantis ki ya ngene iki ya Mas ya. Alah dudu. Bojoku ki gak tau ngelokno sandhuwure tenggak ngono kuwi gak tau, Dik. Sirahmu ndasmu gak tau, mesti sangisore tenggak. Nek sangisore tenggak piye? Ususmu. Dengkulmu aku yo nemen Temen prek. dengkulmu yo nemen ngono. Adik, siapa tadi Dik Sri ya? Dalem Mas Dede. Kenalan urung kono. Oh, kono kenalan. Mbak, nama saya Kampret. Kam menika cuthik, pret niku entut. Kampret menika cuthik entut. Iki nek jenengmu sing apik to? Kampret. Apa kampret? Kamandanu. Pret. Pret iki entut. Berarti kampret. Entut e kamandanu. Kampret, Mbak, kula. Kam yo kampleng, pret yo entut. Berarti kam. Kula Yovika. Yubika. Nggih. Alamatipun Kula saking Ngawi. ngawine pundi? Niki kedah disebutke lengkap. Lengkap. Wah. Kula niku isin janjanipun nek Isin kok menyang. Lah butuh. Tuh kok ngawine niku asline pundi ngeten. Kula asli saking Bawu. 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 Oh sing lanang budek to. Saking banget. Apa ta pret? Iki lho tak jelasno sik. Mulane aku milih Sri. Sapa Enak Sri ora Oh dolan. ya Mas. Ora dolanan ngono-ngono. Ya ora, adewe padha lemune ya Mas. Lemune. Penak, Bu. Ya menak iki deh, nek joget iki tipis, nek joget kaya gedhe kreket. Kandhani. Nek kelebihane bojone Mas Dodok napa Mas? Mas kelebihane mau joget, mau malam pertama anu piye Mas? Lho iki nek kadung joget kaya helikopter, Pak. Wih, iya kampret yen aku piye Mas yen malam pertama. Malam pertama awakmu wis kaya debok. Kok kaya debok to Mas. Lemprak tok. Oh kampret kok. Mas Kampret Mas Dodok. Dalem. Minangkani pamundutan guyon kalih melampah. Nggih. Permintaan saking RT 13 RW 2 nyuwun podang kuning Mas. Podang kuning ugi niki wau nggih wonten pamundutan Apakah itu? saking Tamtomo Group. Mriki enten namine grup Tamtomo. Grup napa Mas? Niku cara mono hampir sama dengan Limas. Nah, Cuma ini Tamtomo niki anggotanya ada 12. Heeh. Bertugas sebagai penjaga rumah, ke rumah Pak Lurah. Pak Lurah. Ya. Terus jogo kedok-kedokan. Dan saya kasih bengkok. Loh, piro? Loh, Piro bengkoke? Ya kuwi lho 2 meter. 2 meter gundul. Iya. Dibapani sik. Nggih. Suarane bojone Mas Dodok kalih Mas Kampret. Ya apik bojoku. Desa bojone Mas Mas Dodok riyen. Ayo Dik Sri. Iya Mas. Aja di sini bojomu lho. Rungokno ya Mas. Ya Dik. Lah. Alah. Nadyan wujud.
walaupun wujudku hanya burung. Mas, gur manuk to? Iya. Sampeyan seneng manuk to? Seneng. Manukku seneng. Maksudnya aku neng omah nggih manuk perkutut, Dik. Seneng suarane apa ora? Lah, Tutut itu mas suarane. mesti sampe, hah? Tutut niku to. Kutut apa bel sepeda ontel? Lah perkutut lak ngoten to. Dek, Iya, Mas. gak pengen burung. Weh. Sing kok dites suarane saya lagi ditawani. Oh iya ya. Wong aku Ayo, bojone Mas Kampret. Ayo. Sing lanang Oh yo mbok jak. sing murah ya kowe. Gede ya, aja dilepas. Oke, mau kok dicekel terus, Mas? Aku wis kadung haus. Aku ora mbok cekel to, Mas. Ah, tak cekel gua cok sing lanang kukut kowe kok. Sing lanang piye wong Sing kene lanang. sik jomblo. Jomblo kowe. Sampean? Iya. Jomblo? Nggih. Mas Akbar, jomblo. Loh. Kok lho? Maksudnya pripun? Apa? Maksudnya apa? Gak paham deh, ya? Gak paham ya? Sampeyan jomblo. Heeh. Mas Akbar jomblo. Loh. Apa ke maksudnya? Sampean wong loro iso jalan bareng ngono lho maksudnya. Loh, jalan bareng pas pentas ya pikan yo. Iya, no. Maksudnya sak panggung. Iya, betul. Tuh kuwi. Lah apa? Wi. Ayo aku karo ki lho. Wi. Ya, pas ngene. Dik, dijimu ndi? Wi. Iso sampean. Dak aku ya jomblo lho. Jomblo ya pakano jaran ngono wis ana kowe. Ayo jawab. Yes. Ben, kok koyo ngono lho digandeng Iya dingin. toh, Mas, aku gandringen toh, Mas. Gandrung. Jreng. Lagi gandrung koyo Saja tak ragati to, Pak. Ora gati apa? Lho piye mripate tak sembung ki tak tukono softtek. Soplen. Koflen kok. Lho, Dik. Mosok kono adip kayak mripat. Iya. Ngono ya sampean cecakne. Iya. Kok cangkeme kampret sampean gatel. Dik, aja dilepas kok, Dik. Wis kadung anget tuh. Aku gandengan toh. Aku dineng ngene. Kalau bojomu Farida ndelok. Sopo? Bojone apa jenenge? Farida. Masa dodoe bojone jenenge apik men Farida. Lah. Oh, nek kampret bojone sapa jenenge, Mas? Siti. Eh, Siti Betty Mutmainah. Mutmainah apa? Kulino ngemut barang sing ra genah. Mas Ayo, Sri, pamer suaramu ning bojomu, Sri. Iki lho tanganku aja dilepas wis kadung anget teh. Angan yo dibuang pisan. Wis dirungokno ya, Dik. Halus manis nang sem. Bom. Sing iki ketok romantis di pangku kek jenenge sing lanang sing ndi ya? Lah, sampeyan kok apa nggawa anu to? TPL 300 to? Iki toh? Nggih. Iki ingon-ingonanku. Jenenge sapa niki? Iki jenenge Ucup. Elek men. Si Ucup. Ucup. Aku pangku ya, Mas. Aku karo di pangku ya, Mas. Nanti carane ayo. Aku pangkunen, Mas. Dalem, Mas. Aku ra iso mangku. Lha ngopo? Aku dunen. Ndi delok-delok udune. Dijebrotke piye? Udune kaya ngapa udune? Enek loro mendil-mendil. Kene tak ngenekne pisan. Lho, mbok gejok. Mbak aja ngono ngesakno kampret udun aja digejok. Lha napa? Wecek kak wis. Ayo ya. Sini sayang. Kuat ora? Kuat. Aku bar ngombe obat kuat, ngombe penisilin. Obat kuat kok penisilin lho, pil kita. Ayo ya, karen Bang yo. Kaya mlebu surga. Kampret iki kocok. Gak aku, Mas. Aku lungguh kene mawon nek sing grenjel lho, Mas. Lah ya, Kowe nggo apa kowe? HP kuwi. Mboten paralon. apa kok pralon? Lah yo tak sembung paralon. Obat indek. Ngene lho kaya Dik Sri. Dalem, Mas. Ayo Mas, pas nih, Mas.
Enggak toh. Saya yo Dek Sri. Ayo berdiri dulu, Dek. Ayo Mas. Kalau delok kae. Lah kok obah-obah wi? Anu terusno Dik kok mau enak. Ayo Mas berdiri Mas. Berdiri ya, Dek. Mas. Ayo ya. Terus nih. Kenapa Mas Dodo? Kok ketek e. Terakhir kan tunggale. Sampeyan cah iki kuidoni no, Mbak. Iya Mbak, tanggune jamu. Sik to. Oh, dicekiweng, Apa dicekiweng Mas. dicekiweng Langsung ya. Aku harus buat batang Mas. Ayo, ayo Sri. Ayo Dek Sri. Ojo dicul. Oh no, gak oleh lepas ya Mas. Oleh. Iya. Kadung anget e. Iya. Kene teman. Golek isi podang jenar. Sri. Dalem Mas. Ora ana wong wadon liya ning alam donya ini sing tak tresnani kejaba sliramu. Lah iki ketek kabeh wedok-wedok iki. Ora nek wong wadon liya iki. Lagi sithik-sithik kok apa ya? Heeh, sithik-sithik Iki gurih. ibarate ya Mas. Ibarate. Wong seneng ki apa ae mok kanggo sing wedok tok. Hiperbola. Hiperbola. Tak kira hiper apa? Sampeyan Ayo. Ayo Pika. Kenten sampean Dik, yo. Pika kok, ayo. Hiba bunga henga tiku Mas Akbar Dalem Mas Dodo. iki pomo sida tenan wong loro ki rabi no. Heeh. Langsung aku tuku pertama. Kenyapa? Tak buang omahe cah kae. Aku wis ra ndi omah. Amin, amin. Amin. Lah aku ngontrak no kok. Oh iya. Aku ngontrak no. Yo Dik yo. Sampeyan nek dadian dadi garwa aku dadi bojoku tak gekno omah tingkat 7. Oh, iya tenan Mas. Iya ning ora nek pondasine. Ya, Bro. Omah goro. Ayo, terakhir Sri karo Yopika bareng. Anjir. 1, 2, 3, coba ya. Nyanding bisa dadi Ayo, podang kuning ya. Coba manut kanca-kanca garepe. Heeh. Buka celup, monggo kersa terus buka budang nggih monggo. Yuk, manut. Ya, heeh. Langsung mawon. Heeh. Isa awan ning omahe ora Akar
Mas kampret, Mas. Anu pun pegatan. Kemudian Mas kampret kalian Mas Dodo. Ini nampi dapur. Selain tamu undangan yang rawuh, Pak Camat ugi kepareng rawuh. Wah, nggih. Kira iki saking tresnane kalian jenengan. Lah ngono lho. Tresno ora tau dijai. Oh nggih, niki sampun nangis Pak Camat nggih. Sampun nggih? Sampun. Alhamdulillah. Biasae yo ruyo. Biasae. Pis deh, pis. Wis kok aku yo nang iki aku melok dalem. Mas Kampret, aku tapi ngene iki njaluk sepuro tenan nek enek salahku, ambak gur salah sebut ngene iki. Salah sebut. Ngene iki aku njaluk ngapura tenan karo Mas Dodo. Ganti rugi. Mergo apa? Mergo napa, Pak? Mergo iki sing nyekel kunciku ya Mas Dodo. Nggih. Oh, termasuk dhek iki polo kubur. Kalau kubur ndasmu ngono. Wis buru kunci. Ora ngono, aku ki ngerti piye to sluk-bluke Mas Akbar iki. Ya wis ya, sing wis ya ru aja nangis ya. Ayo kowe mlaku. Nang ndi, Pak? Ning nguri. Ya iki nyapa? Cemplung gawean kowe. Aja ngono ta, Pak. Pak Camat diaturi minggah nggih. Ngaten nggih. Ayo, heeh. Nyuwun sewu katur dumateng. Dumateng. Pak Camat. Pak Camat. Oh sampun kondo. Oh sama kudu boten napa-napa. Lho. Berarti niki mawon ditaken gantos lagu mawon nggih tembang. Nggih, heeh, ora apa-apa. Pinakani pamundutan, Mas. Ya masih banyak kanca-kanca sinden ya masih banyak. Sinten? Saking grup Tantomo. Oh gitu. Ngersake cap nggih saestu. Nggih. Caping Gunung Jenggleng. Oh siap. Oke. Apa nggih? Oke. Langsung dipinakani mawon nggih. Langsung. Ya wis ya ruyo. Kok kagak ngono ya to iki? Sepurane. Walah ngene mesti terus raining klumpuk kok sido dawet. Rayok nglumpuk. Mbaknya ha sing saka Medion. Nah, Mbak Lea iki lho senenganku. Mbak kok ngadeg kok cepet ayu ngadeg kok cepet koyo ngempet lorot.